sapa ha? Narindra Wanjuk Prabu Kala Gumarang. Woi sapa? Semar. Aku ora trimo anakku ora bali. Wong medang kamulyan tak pateni kabeh. Sawah pategalane tak rusak. Lah nek ora ana Semar kena kowe ngono. Aku ana kene iki duwe karep arep ngruwat Mula Sukerta, Sukertaning negara Medang Kamulyan nganti tumeka ing Dukuh Kadiluwih tak kandhani. Kowe iso ngruwat. Lah nek kowe ora semingkir, lah kelakon bilahi dene aku. Are nrenggalangi karepku. Lah apa kowe karo aku iki kira-kira tuwa kowe? Lah nek ora tuwa aku are tuwa kowe iki nganggo babat ngendi? Jajali nek pancen nyoto tuwa kowe, apa kowe ngerti pecah sari kuninge Kala Gumarang? Lah nek ora ngerti, apa dudu Semar? Jajali. Duk ingune ginutuk Padmacakra dadi wujud sirahmu kuwi tak kandhani. Yo. Rambutku, rambutmu dumadi saka paramean. Bathukku, bathukmu dumadi saka panelan. Pasuku, pasumu dumadi saka penoyan. Mataku, mripatmu dumadi saka Suryakanta. Alisku rengas wastra idep, rengat wastra kedhep, kedhepmu kilat. Irungku, irungmu rindung wastra, pipi, pipimu momoko. Kupingku, kupingmu dumadi saka manila. Cangkemku, cangkemmu langkat wastra. Untuku racik wastra. Ilatku waja lidah. Janggutku waja sumeh. Guluku uwangku, uwangmu sindang panawang. Gulumu wesi palempengan. Iya, bauku wesi gulmara. Tanganku candrasa, ototku rancang wastra. Balungku waja sari. Igaku ambrak wastra. Wetengku segara ampenan. Usus-usus mulalita. Atiku padupan. Jantungku sandiwidi. Amperuku genitri. Dakarku pancurang rancah. Bokongku bargo wastra. Sikilku waja kiwal. Gedheku goro wastra. Rupaku teksana. Napasku brama wastra. Iya, ayo piye? Arep omong apa meneh kowe? Nek nyoto luwih tuwa kowe timbang aku. Apa kowe ngerti pepati sing dumunung-unung jagatku? Lah nek ora ngerti apa Semar? Pira papane? Papat. Onong bathuk, onong cekak, onong dodo, terus gigir. Sing onong bathuk iku sastra caraka balik. Sing onong cedhak sastra sengkala.
sing ana ndodo sastra kala cakra sing ana geger sastra binedhati. Kowe iso maca? Lah nek ora iso apa di Semar? Jajali wacane. Nek kowe iso maca kanthi cetha lan terwaca. Aku manut sak arep perintahmu. Bopo karo kowe. Nanging nek kowe lek maca duna dungkap ora kena swara. Kowe kudu tak tadhak. Nek wis kowe tak tadhak, ndaramu tak pangan kabeh. Kowe iki najan buta ning ratu. Nglenggalno sabda pendhita ratu. Aja mulang-wali ya gunemamu. Ya kuwi sing tak tuhone. Nek ngono tilingno karnamu tak waca. Sastra sing dumunung ana jagatmu. Ya. Nuwun para pinisepuh saha pepundhen ingkang pantes kinabekten. Kalenggan menika kula badhe miwiti maca ngidung kangge sarana ruwat sukertaning bumi. Mugi-mugi panuwunipun para warga ageng kadhi luwih Gusti marangaken sak sampunipun mangke dipun saranani ing mriki wilujeng lair batos boten wonten sambikala wontenipun amung guyub rukun saiyek saeka praya sesarengan ngangkat karyaning praja junjung derajating bangsa. Kados kang semanten atur kula namung menawi mriki wonten lari utawi tiyang ingkang tilem prayogi dipun gugah rumiyin yen dereng tutuk anggenipun tilem supados pindah saking wangun mriki. Nuwun, nuwun. Ilaheng Om Ilaheng Toto Winanci Harik Nam Astu Noma Sidam Om Prayoganiro Sanglanga Koso Kalawan pratiwi micil yoganiro sang langa gilang-gilang ing siti pinuwanganing samudra kumambang alembak-lembak ono daging dudu daging ono getih dudu getih aranmu sangkama salah pikiran kilumaya kadya manik sak mustika gya muruk mangarap-arap anekaken prabawa
ketuk lindulan prahoro lesus agung aliwerang geter mater tanpan toro murup engkang kolo ludro gumesang neng tilukong weh batoro guru bung ilaheng ngoto bagomo nyoyo sedopo lawa setodo karo canoho bung ilaheng sangkolo lumerang sangkaning loro kang loro mulya saka sang Hyang Wisnu. Hyang Wisnu kena ing loro lungguhe ing otot lan amperu kang loro mulya mulya dening sang Hyang Brahma. Hyang Brahma kena ing loro lungguhe ing balung sungsum kang loro mulya mulya dening sang Hyang Guru. Hyang Guru kena ing loro lungguhe ing tutuk turune mlumah lan serangguning badan kang loro mulya mulya dening sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang kan kena ing loro maring sang Hyang Tunggal Kumpul manunggaling rasa-rasa tunggal jati jati tunggal rasa rasa jati mulya mulya saking Hyang Wisesa Hong awit nam astuna masidam. Om ilaheng samedana durga kala samedana kertidara tumurun aku mring madya awor ing dewa amujaja ajiku sang hoto hati hamah rajata ajiku hamah rajata wustu ya maraja jaramaya ya marani nirumaya ya silapa palasiya ya midura rudamiya ya midusa sadumiya ya dayu didi udaya ya si caya caya siya ya si homo moho siya nawanggono nawanggeni si kuntoro si kuntari si brenggolo si brenggali si bintopo si bintapi si bintoko si bintaki si durbolo si durbali si rumoyo si rumayi si srimoyo kedah moyo si doyudi si doyudo hadi yudo hani yudo ando yudi diudoyo hong munomo sewahap hong ilaheng sakbuono sarilaku randu kepuh pangadeku bidang kancil kortumaku raiku lemah paesan mataku sutianing manuk kuping busang palempengan cangkem busang guaning mong lambiku sang soropati kuteku sang watu rajing tilangku sang lemah mula janggutku sang watu sumong guluku sang lemah dedet salangku sang dharma rojo bauku sang lemah naraju ulo-ulo lemah digiring sapi cangklean lemah lempetan dadaku sang lungko-lungko wetengku lemah mendak susuku sang gunung kembar pendhilku Sri Sedono wangkongku pucung tugel silit kulang ing landak kempungku telaga mambek planlanganku aja gligen planunganku aja tubinandung prisilanku aja malela sembut koyot pebundutan uyuhku pancuran sesukerku padhas lan curi untutku mercuan daru iduku parang karitis kriyakku pulut gendolo wentisku lemah bajangan dramaanku lemah seto peturunku lemah bajangan dramaanku lemah seto peturunku lemah baleberan tindakku lindu prahoho geter pater panep daku ngabedi buto kabeh amah rojoto ajiku yo ngang siuyu si ngang yo dang siuyu si dang yo bang siuyu si bang yo gang siu yu si gang yo mang siu yu si mang yo nyang siu yu si yang yo yang siu yu si yang yo dang siuyu si dang yo dang siuyu si dang yo bang siu yu si bang yo lang siu yu si lang yo wang siu yu si wang yo sang siu Yusi sang yoyo tang siu, yusi tang yoyo tang siu, yusi tang yoyo kang siu, yusi kang yo,
yo rang siyu si rang yo yo cang siyu si cang yo yo nang siyu yu si nang yo yo hang siyu yu si hang yo pogyukaniro sang yang pratiwi micil kamulaniro badari umo micil saking limu limu ingusap sarilaniro micilaken sang yang busiko micil sang yang gogro saking balung kamulaniro onoto sang yang kuruso saking daging kamulaniro onoto badoro metri saking otot kamulaniro micil sang yang brit anjolo saking sumsum kamulaniro kinen agawe oloko o kusiko melu alumah tinut dining yang gogro yang gogro melu alumah tinut dining yang kuruso yang kuruso melu alumah tinut dining yang metri melu alumah dahar micil sang mikalepo nahar ingi pati papan kusiko mesat mengitan satemah hanta dimau yang gogro mesat mangidul katemah hanta disarpo kuruso mesat mangulon katemahan dadi buto yang metri mesat mengalon katemahan dadi dengen kuneng sanggang plit anjolo ingkang kinen agawiyo luko o angin jaliring batolo kang riwira riwian ginilat kroso asin katemahan dadi wiyah kuneng sang badari umo sinang sang yang jagat noto katemahan dadi bombo cintroko cinandak suku sinungsang anjrit angrik angwuh-wuh asalin rupo dadi jodoh gimbal muliwe badari durgong lo munomo sewap pengpurwoyanti yogyanti kaget bang mandolo giri sinurak poro jamoto micil agen kasekteniro ono banyu sekowetan putih mengulon angileni badari sri guru wardo wardi gadi umur woyanti yudho yanti kaget yang mandolo giri sinurak poro jawoto micilaken kasekteniro ono banyu seko kidul abang mengalor angileni badari sri guru wardo wardi gadi umur woyanti yudho yanti kaget yang mandolo giri sinurak poro jawoto micilaken kasekteniro ono banyu seko kulon kuning mangetan angileni badari sri guru wardo wardi dadi umur woyanti yugdo yanti kaget bang mandolo kiri sinurak poro jawo oto mijilaken kasekteniro ono banyu sekolor ireng mengidul angileni badari sri guru wardo wardi dadi bung ilahing pinongko haranku iyo sang yang candu sekti iyo sang yang ilo ilo santi kulo ilo warno sang yang ayu palungguanku sang yang toyo pangate kuno gorojo ing dada kuno gomulet ing guluku warungsit ing cangkemku geter panedaku gelap ngampar suaraku itu towo sekalir nikraku suryo kembar kilan barung cahyaku sang koloru meksuaku buto kabeh ing umaku kaumahan dening dengen kabeh kang sundeleng padha lengleng sing tak pandeng teko bengeng omno-mno mosowahap hong basang tabik sunang hidung hidungku si banyak dalang ing ndi nggonira lungguh raja sang kumitir pitir hamenteng sari praknyono aku pito naruwongso gendheri pinatut barang ulung kenyaring prasono siro kaki atangio angateko ringin sungsang ayom kalaning rahino angker kalaning wengi angaupoi ngawak mami pepitu jajar marapit amrang wampel gading tugelen gaweneng sanggar sanggar pangruwatan angruwat ujarolo angruwat poro supoto supatane sanak tuwa angurwanto supatane wong tuwa angurwanto sagunge memolo
miwah bapa lan cintraka anurwata saking loro ruga loro gung loro wigena gelah kalutuh tilango katuto ing barat lesus katuto banyu mili leburan jur musna ilang ilang saking ana wong lantak rowang maringa sendang si mandolo mandalane wong mangiri anake ki ulung kembang kudu sik bisa ngaji rupane kono bali anyar tanpa galar anata kang sumur Bandung timbane timbo kepala tetali ususing maling siwur baru tanpa kancing garane winadu aji culur kemudining ora ringin banyune ludira muncar iline mili mengetan ilo ili katuto ing banyu mili lebur ajur musno hilang wong latak ruwang ana jaga manek kembang nyenyo manek anget lampel wis kebak jejompo miri dene sekar anelai ana prawan liwat dinuluru pane ayu prawan nang aku roro ya niroro nini moro sira menyang ora rawan anonton kintelmu sulai kerangkang-rangkang sejane kaya hanyanto hanyanto loro rogo loro geng loro wigena saking loro mala trimala saking gendho upata upatane wong tuwa tetangga kang ngrungokno wong idung banyak dalang saben dina tampa datar sedinane yen ora gering kedadak ngelu buyeng pilek watuk kena wisa rumuh idung si banyak dalang dumadakan kelis mulya mimak lamun ana prawan Joko tuwa kasep anggone kala krama dumadakan kelis krama kang idung ilang dosane wong sak omah ujare holotan pinanggih yen ana kang sedya holo mundur tanpa karana sampurna dening banyak dalang wong latak ruwang mulya marang pengawan anontono larung keli pepitu bareng kadulu larung iki banyak dalang aja juluk ki jelarang ing binjang samur dipo akutho ing kurayana ana garuda cucuk waja nganggo sikil cakarmu garuda ora nucuk batang anuju loro rugo loro geng loro wigena saking loro mala trimala saking dendho upata anuju ila ila sukerta sukertane bumi kanthi luwe iber gawane lunga sampurna dening banyak dalang Om ilaheng pranyoganiro sang dang setino gonilo warno dadaku sang nogo pekso kelaliku pambebet jagat asabuk kuliting liman abebet kuliting singo acawet kuanggo ginitri rinayanan catur riso pinayungan kolo cokro sinungsungan asih asih pramanane bumi kadilwe ing sulasih Ilah ing tulak tanggul ing dadaku macan putih ing laiku singa barong ing gigirku boyong angsar ing cangkemku sarponaga ing tanganku raja tawa ing sikilku surya candra ing paningalku swaraku lir gelap sewu nulak saking iblis lanat padha adoh wong selesa padha lunga Gusti bodho mati erep sirep Sakboro kabeh ora sira rupa kala ora sira rupa budurga katemahan umo-umo arep gawe bola ana lanang ana wadon si Bintoko si Bintangi si Brenggala si Brenggali si Rang si Rumaya
si Ramayi, si Kuntoro, si Kuntari, Kudru Makurinumat, ono sanjatan ing wangarane, Panji Kumolo pinutreken ing gunung, arane Mandolo Giri, Sanjak Amarto aranyo Busulwat, podo sameng kukolo katemahan guru, Turbo katemahan umo, Umoyono umoyani, Widodoro widodari, Armando ing kayangan, Langkoko badari suara, Amedi Aswar Wijo, Awe urip saroso. Hong ilahing kang pinongko, seksi panengeranku, seki gunoni lowarno, turu kulindur gono, selonjor kulunggu wesi, amujung kaya perbatang, sedakepu oyot mimang, candi sewu dadaku, nogo pekso ing telaliku, gadingku warno curigo, adeku kayu kasubo, randu kepuh jengkengku, nogo mulet guluku, cangkemku mas untukku manik, siungku, ponco nopo lidahku sang, soro sekti brojo pati ing nguwesku, arupa wil ponco warno, sang yang siwak ginugonku, kula pinangka alisku, durga durgi iringanku, nektraku, surya candra, sumuluh ing radwana, awedi kang buta dengen, awedi manungsa kabeh, ngundungin dulu undung. Hali werwan lemah parang, amuncuk digiring sapi, parang liman watu rajeng, alas agung nganggir kolo, ketegalan angayangan, songing landak garunggungan. Ajarut lemah bandesan, saliring lemah aeng poman andur goyekti, lemu mates sejabangan, lemah setro angkil, kang katungkul manut, maring wang dandang bangu, sarirane, roro koloro genoro wigeno, tujuh teluk karak nyono, supotolan sangsoro, supatane wong tuwo, supatane abdi guru, miwah ilo ilaning sukerto, yugo karwato dining aku, kudu bedana yang duyun, tak usah bidangan kiwo, pan aku pangruat molo, geter pater pangucapku, getuk linggu berbawaku, lebdosan di sabdo jopo mantraku, kasekten kukur daku gluk-gluk. Gelap, aku sanggang candu sekti, aku sanggang rojo panola, aku sanggang nomo kerendo, aku sanggang sikoro jalo, aku sanggang sikoro basu, aku sanggang tunggung musuh, aku sanggang ilo-ilo, aku sanggang tunjung putih, aku surak tanpa musuh, aku tengerani angin, lesus aku ngaliweran, prahoro lawan lambur, pangleburan rojo molo, ilo-ilo darwa sumoto, kelawan sang soro supatane wong tuwo, tantu momo sariraku tujuh teluk darat nyolo, kudu bedana yang duyun lebur kabeh, musno hilang aku, sanggang candu sekti, turune siro sekarang, krina segan rajek besi, pinayuhan kolo cokro, kinemitan widodoro, widodari, Resi Dewa Mongko Sugataku, aku lelanang, Joyo Panarus, ye kolo
kaya dhewe sote bebayuku. Dupi aku mereng kidunge Kiai Semar. Lah saiki karemu aku manut sakreh perintahmu. Nah, nek ngono kowe kudu bali ora kena gendak si koro anak putuku. Arehnya aku saiki wis dadi anakmu. Aku gungan jaluk mbok kudang. Oh ngono. Ya, maju kene. Tak kudang karo tak dusi we. Anake bibiku ramean. Agedhe sesedhep babang-bang bus. Pasti komoyo, ana moyo-moyo. Katon kang anonton, melu katon kang tinonton ora katon. Biang-biang bios golong-golong. Gumalumpung. Gulung-gulung. Gumalumpung. Wong nomo sewar. Segeri sumiak bareng aku mbok dusi mbok kudan. Nah, rene penjalukmu wis tak turuti kabeh, kowe kudu bali. Bali marang asalmu. Asalmu saka ora, bali marang ora. Asalmu saka jati, bali marang jati. Sejatine aku kang ulang mahasiswa kowe kala gumarang. Nanging aku kepaksa arep ngerti sepiro to kekendelanmu ngono lho. Oh, ngono. Nek ngono rungokno. Sumbare Semar. Yo. Om Ilahing. Yo aku Semar Badranaya. Minangka wakil dalang Kondo Buwana. Ngadeg ana pusring jagat. Aning ali memeloke ing kalangan tanggal pisan 14 ngurup tan kena ing pati mancur tan kena ing surem ya aku dalang jati wisesa ya aku kang menang isesa kalih wenang anglebur denda upata wenang lebur bendha utawa memala sukerta sukertane bumi kadilwe sak kukuban iya ing dina iki saking mala Sukerta wis lebur wis ilang sirna dadi banyu kari bejo wahyune tumurun rineksa ing Raharja luar saka kersane Hyang Widiwasa hong namo namo sawab ruwer butuh aku Surakmurata Jaya Murata
timbang-imbang sasat podo yen podo. Yo aku Semar Badranaya. Minangka sulih dalan. Kandha buwana. Yo dalan. Tumiyung tanpa rambatan. Yo dalan panurungan. Yo aku sulih dalan sejati. Dalan timbul hati prayeno panjang jiwa. Patalan ojo. Thank you.